Ratu, Sugeng Dalu, Mas Bayu. Kok iso melu mangsuli kok. Iso melu lho sing didanguhi Mbak Niken kok iso. Wong awake dhewe iki wong Islam nek wong uluk salam ya dijawab kok iso. Apa kabeh nek uluk salam wajib dijawab? Lho, wong Islam nek wong uluk salam kudu dijawab. Enek salam sing gak wajib dijawab. Salam apa wi? Imam karo makmum pas ataqiyat akhir, imame assalamualaikum, makmum sok waalaikumsalam. Oh, kok enek sing ngono kuwi ya ditulis karo malaikat. Piye? Kucluk. Mbak Niken. Nggih Mas Bayu. Alhamdulillah iso ketemu enten mriki, ketemu ning Ngawi meneh. Alhamdulillah Mas Bayu, semoga Mas Bayu sehat selalu panjang Amin. umurnya. Amin amin amin. Tambah jembar atine, Amin. tambah sabar. Amin, Nduk. Kula lek niki wau kula nderek jenengane nggih rati-rati sedih asine. Lah kok susah ki ngopo? Aja sedih to, Nduk, Nduk. Nggih kelingan napa Mbah Hanom kan Mm. wingi kan nate napa jenenge Sanjang to teng Nggih, kula lek heeh. anu tak anteni Nduk mengke anu dolan ning gone Solo. Nggih, Oh, heeh. Lah kok dereng mriko. Nggih, heeh. Nggih, Mboten tapi ana dereng- apa tate Bapak ya Nduk diapura. Nggih, Sing penting donga ya Mbak Niken. Doa panjenengan sing disuwun. Nggih. Simbah ya Bapak ya ndongake panjenengan. Panjenengan ya saya kondang, saya laris. Amin, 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 amin. Lembah manah. Nggih. Semanten ugi ndongake Mas Yuda ya ngono saya kondang, saya laris. Amin, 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 amin. amin. Lah, Nggih. lah aki. Aku kok aki lho. Aku. Mbak Niken, Nggih Mas Bayu. niki ujube ngunduh mantu. Nggih, manten. Sampeyan ndongake apa ro mantene? Wong ki nek wis isih suci kaya Mbak Niken iki dongane mesti mandi. Nggih, nggih, nggih. Wong kulino ibadah kaya Mas Yuda dongane ya mesti mandi. Alhamdulillah, amin. Lah, aku. Mbak Niken ndongake apa kanggo Oke, mantene? niki mantene namine sinten Mas Bayu? Mantep, jangkrik. Angkat ibu aku mesti meneng. Mas Fahrul kali Mbak Feni. Oh, Mas Fahrul karo Mbak Feni, semoga Iya, menjadi ini kangen keluarga gawat yang ten ngajeng menika. Nggih, sudah tadi sudah foto sama ngaten. saya. Iya, Nggih. semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga berbahagia selalu, yang Amin. penting sehat selalu. Amin. Semoga cepat diberi momongan Amin. dan bisa terus sampai akhir hayat nyamot yang memisahkan. Amin, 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 amin. Ya mesti mandine wong piyai kulino prihatin. Nduk Niken. Nggih, dalem Mas Bayu. Kula wis ngantu-antu ketemu kapan melih karo Nduk Niken. Para pamriksa ya wis ngenteni Nduk Niken Salindri lho. Nggih. Piye nek wis diinteni ya kudu diati-ati, suarane dijaga sing becik. Nggih to Mas Yuda. Saestu nggih wong Mbak Niken niku cara sak menika cara kembang nembe mekar-mekare, cara bintang nembe bersinar-bersinarnya. Jaga swara, jaga serawung. Nggih, Nek panjenengan serawung seniman seniwati kaya Ibu Waranggana kaca pengrawit wis pas. nggih. Serawung karo Mas Yuda ya wis pas. Terep, Ya pas. seniman ya kiai. Ya. Sing penting aja serawung iblis. Ya. Oke, nggih, leres-leres. Hop. Jangkrik. Sapa kok enek wong jegok iki sapa kok? Kuwi. Piye to kowe iki maksudmu lho piye? Masuk kowe jak omongan, niki jak omongan mosok aku ora. Lah terus karepmu piye? Paling ora ya teko opong. Ora ketambung piye ditekoki? Nah, murah kita. Oh, nggih, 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 nggih. Om Yudo, gimana Niken. kabarnya? Alhamdulillah kula pinaringan sehat. Alhamdulillah, walafiat. Panjenengan semoga- nggih sehat nggih. Amin, aku juga sehat Om Yudo. Nggih, dilancarkan segala urusannya. Pangestune ya Om Yudo. Ah, nggih pangestune. Aku nesuin ndak Alhamdulillah, tahu nggih. ketemu sampean nih jadi Nggih. ya aku kangen. Kangen wong Tapi jenenge. lek ketemu ngene iki no dhewe no kaya wis ayem ngono. Alah ya, Om, lah ya. ibarat iki kaya mas karo adik. Aku karo sampean ki ibarate kaya mas karo adik. Nek nggih. kono ana sliramu ning kene mesti ana aku. Iya kaya Gayung aku karo bersambut Mas Bayu. Mas Bayu. Kaya emas karo adik. Lah, ing Iya. antarane sampean karo aku ya Mbak Niken ya. Inggih. Ki ibarate kaya renggang gula kumepyur pulut datan genggang sarikmo pinara sastra. Ateges kelet banget ngono. lho. Kelet banget. Ah, nanti, nanti. Kelet tonyo tenan ora Sober. masak. Kaplok ora. Wong ngene wong ngarepe. Seneng. Iki Kudune jenenge seneng mondol. Nek dilus-lus kudune seneng. Arang-arang Seneng. lho ana wong dilus-lus niki. Dilus-lus iki kudune seneng. iso kok. Wong dikaplok dilus-lus. Lho Wong dikaplok namanya ini juga chemistry, seharusnya kamu itu tahu, seharusnya kamu itu paham. Nggih. Ada sesi di mana aku bertemu dengan Mas Bayu dan aku mengucapkan salam kepada Mas Bayu. Ya. Di mana aku bertemu dengan Om Yudo terus kangen-kangenan ngomong karo Om Yudo. Kabeh iki gentenan. Ora terus sampean iki moro-moro ngene, dia melecehkanku loh. melecehkan kowe. Lah kuwi lho dianggep apa wong kowe rono tak turno rono Lah kowe malah iki apa? ngalih. Lah kowe iki apa? Kowe iki apa wong kowe iki? Lah aku apa?
Lho, piye ta? Piye lho? Lali. Lah, Karo awake dhewe lali. Karo awake dhewe lali. Lah iya. Kok dianggap Dianggap. dianggap iki sing Rene sing ngekon sapa? Heeh. Wong aku ya ora ngejak. Panjenengan Ora ngejak. Pak Carik nggih. Ora, Pak Carik sing dawuh. Kula Pak Carik. Lah Yo. wis sing ngejak sapa? Sisek. Apa itu sisek? Lah aku lho diomongi sisek. Gone Pak Carik wayangan lho. Oh iya, aku kosong. Siapa sisek itu? Pak Sek ya dalang mriki. Dalang mriki. Tapi biasanya ngentekno Oh. banjir sih. Apok tenan. Wablok pisane kok. Iso. Ben salah ya. Nggih, salam yo kagem Pak Sek. Ya, matur Nggih. nuwun. Anu, ya gandeng iki ujube mantenan. Nggih. Nggih. Ben ketok gaweane aku tak nyuwun dandang gula Sidowasih. Wo, katen nggih. Dandang gula Sidowasih saiki tak dapuk sing bawa mondo. Lah lho dianggep lho awakmu. Awakmu dianggep. Padahal aku ora dijak lho. Lah iya, ya wis ra apa-apa lah. Aku Ora yo apa-apa. ora apa-apa lah mewakili Pak Sisek. Heeh. Ayo, sing bawa Mas Mondol ku langgame nduk niken. Sing apik. Langgame Setya Tuhu. Ayo, saiki Mas Mondol makili Mas Fahrul. Ayo, Nah. ora baen-baen lho. Kowe dadi Mas Fahrul. Sampeyan dadi Mas Fahrul, aku dadi Mbak Mbak Feni. Mbak Feni ngono. Masa ngono? Ya. Oh, berarti wingko metu. Lah. Lah Mas Fahrul berarti Ora manten. ngantek ngono. Ya Pacaran ora kok nganti ngantek ngono kuwi. medang. Iki kan perumpama kita itu bermesra Oh, berperan, sebelum berperan. Mas Farul karo Mbak Feni iki menikah ngono lho. Iki Ceritane iki pacaran sih, pacaran. Cara Mbak sih. Niken dadi Mbak Feni pantes. Lah Ah. iki cara dadi Mas Fahrul yo Mas Fahrul sing pas loro tipes ngene lah dadi Timang mbak ya kayak umpama. Umpama ya. Wah, sampeyan diagem ben Jane apik. apa siramu ki renek ukurane to, Mas. Mesti yo Mas, pakai blangkon Mas Ido. nek ngono. Dalam Moh, gah elek nek. Pripun? ngono. Lah, Lho, pripun? Sing ngarep sing diganjel ngarep no gen ketok wibawa kok. Nah, Diganjel apa-apa ngono Lah, Ganjel iki ae, ganjel iki Es. ae. Loh, dike ganjel ngene ning mburi ngono. Ya ora. Masa enek blangkono Jajalan kena nggo setan. dangir. Aduh. Adik kaya makureng. Ayo. Oh, ganjel iki ae. Nah. Lah. Ya, Ben padha kuninge. Ah, copot kuwi copot. Nah, ben gitu. Cepat. Oh, alah. Ganjeli, Ger, ganjeli. Ger. Nggih. Ngono kok ya urip to, Ger. Kowe iki ben rupa kaya wong lho ben didandani Mbak Niken iki ben malih. Ben malih wong. Heeh. Maune po kethek. Nah, Wis sesuai itu. wis. Nek kurang anu nganggo tungkak lho, nanu disusul nggih. Ah, rada dingono saiki. Iki katanya rambutnya diponi. Heeh, nganggo poni. Iya. Poni. Itu apa rambut semi-semi blonde. Blondet lah. Lah lagi roh bengi iki. Apa? Raya nek rendone. Ya, ya, bawa, Ayo, bawa. sing gagah, sing Bawa, gagah. Bawa. Bawa. Tintingane. Iki kacamata kuda. Ora ketok lho. Malah kaya selambu makam ayo. Yo. Iki moto ya, Cuk. Wah, Ora moto nesu. dienek-enek. Ora nesu. Ya, biar Ngene menyatu. Disilak ngene, silak ning ngene. Oh iya iya iki modele anu ki. Nah, Oh, Tintin, potongan Tintin ben pon ini dunggahke. Tintin. Tintin. Ayo, bawa dana kula Sidowasih. Eh, Mas, modal tining kalian Mbak Niken Salidri. Ayo, Mas. Pamit aku. Amin ya Allah, amin. urung-urung kok wis pamit iki lho. Pamintaku kok pamit. Arep marai. Mboten. Mboten, Pak. Kaya pinter-pinter dhewe lho. Mboten, Pak. Mboten, Pak. Kaya suarane apik-apik oh. Mboten, Pak. Mboten, Pak. Dalang sombong ora omong. Ya lagi iki lho Mas Bayu dikon menengi. Ben apa-apa. Dalang diseneni. Lah rugi lho nanggepi omong gitu. Ya jenenge tugas dalang ki ya ngomong kok. Kaya ora kaya kanca karo sisek kan meneng. Ya, Ora turu. Ayo. Pamit. Bayar marai. Wong kowe iki tak gandrung lho kok. Nah, Pamintaku muni ku lambine ngene ku. Piye lah mau muni? mosok kowe ngewasno lambiku beres. Kaya iwak lohan. Nimasiko. Gak mau aku ini ndak ada chemistry-nya sama sekali. Coba kamu mikir dulu biar contohnya sama gitu. Coba.
Nimasito hase mustikaning jagat kaya-kaya ning donya ora ana wanita liya kang tak tresnani kejaba mung sliramu tresnaku karo sliramu tenan banget jare lho Enek jarene. Nganggo drama ngono iki, Pak. Lah iya. ora omong aku tresna tenan jare ngono kuwi ayo Jare. Oh, sik lah. Urung apa-apa ya wis jare. omong sik jare. jare Tenan jare ngono Ayo. Cahayu tenan jare. Aja nemen-nemen ndak ilang. Piye rasane? piye rasane Piye rasane piye, Dol? alah sewepel karo cangku Jalukan. Jalukan dek. Nggawa dolop ae ya. Nimas. Nimasito ase. Aku tresno tenan jare. kaya ro lho nek dipeleki Tak bumboni. Wis tambah sedep. Moh tak pek dhewe ah. Yo bali ngarep. Ayo sing tenanan. Ayo coba. Ah. Ayo. Pamintaku. Pamintaku Nimasito ase. mesra tenan Atut runtut tansah reruntungan. Iya, Kek, sabar dulu habis ini sampai rumah sakit kok. Ayo. oh ngeterne bae suntik to Mbak Gandrung teko rumah sakit. Lah nyapa? Gandenge ngono ndak mau aku. sing Masa mesra iya enek sing gandeng kok mesra ngene? Lah piye? ngono lho sampeyan nek Ya ketok rada ngene. jijik nek gandeng ngene lho Mbak ayo sayang lho ngene Oh iya ngene iya bener. Kucing mau piye, Dik? Lho, Ayo saking- coba. Lah. alah alah Yayi, Nggih, Kang Mas. ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan kene Eh. Hehehe. Taman Sari. Makam pahlawan ini mendembokmu iki. Taman Sari. ana ing sakjroning Taman Sari kene siramu tak rum-rum tak senengke atimu ya Yai. Alah. Guyune iki lho sing permono sing alus lho iki Wong seneng. bambangan kok iso. Seneng. Bakal tak mulyake Yayi. Ngono. Aja dawa-dawa. Heeh. Ping telu telu wae. ping telu. Kedawan malah elek no. Elek. Ayo. Yayi, sliramu bakal tak mulyake. Apa panjalukmu bakal tak udaneni? Waton ora njalukmu dene lintang lan rembulan. Apa kowe gelem tak jak? Lah, ya ra. Menclek kok. Blesek cangkeme kok Ayo. iso. Jare telu wae. Atut. Marai. Boten, Pak. Dan. Boten. Iso meneng ora? Nggih. Tapuk kene engko. Kuwi nyelentrek. Tapuki ngene lho, tapuki ngene. Napoki piye contohno kan kaya malu. Tapuk contoni Mbak. Napuk ngene lho. Lah, Napuk. iki tapuk. Lah nek ngene iki Ngene celentik. iki nyentik. Ah, Lah, nyentik. nyentik. Napuk ngene. Ah, ini nek iki napuk. celentik. Lah, Lah, iki nyentik. Napuk piye piye? ngene. Napuk. Lah. Napuk piye, Om? Napuk ngene Napuk. napuk. Ah, Lah. napuk iki. Pak. Lah, nyentik. Ngono. Pak Racik, Pak Care. Pak Cari, mengke tambahi lho. Raiku ajur. Ora ajur ya wis ajur dhewe kok. Ayo. Atut runtut tansah reruntungan. Wis ora usum Covid lho ya. Iya. Wis ora usum corona, ora usum Covid. Tidak Nyapa social lho kowe iki kok distancing. cek gawe masker iki nyapa? Mbok dicopot to maskermu kuwi. Sopo Iya. nggo masker sop? Lah putih-putih ora masker. Iki untu, Cuk. Arep ngarani prongos kok enggak. Ya ora koe. Kuwi jane ora merongos. Lah napa Mas? Ning raine kemunduran. Ayo. Lho nen arepe Pak. Disiki ra. Mesti dek iki mesti ngono Mesti. kuwi.
Noah kalepel saiki. Yo. Ing Sarina. Ing Sarina sawo ngene. Pales yo Ora usah di ngrungokne gurem ceceker. Fals ra apa-apa penting tresnaku marang sliramu ora kena digambarake. Umpama dibelah dadamu, Upama dibelah dadaku isine ming jenengmu Niken Salindri. Oke, sesuk tak gone rumah sakit. Tak bedah dadane. Oke, siap. Etok. Yo. Datan pinggang. Datan ginggang sarambute. Kok iso sak rambute? Datan kingkang sarambut. Hup, ngono lho ya. Datan ginggang sarambut. Hup. Hupe ora sah. Lha. Datan kinggang sarambut. Wis. Wis, no. Datan ginggang sarambut. Wis. Ora, hup, ora wis datan kingkang sarambut. Cep, ngono. Datan ginggang sarambut. Lah, Aman. nek ra dionoke bablas. Mesti muni. Heeh. Hafal aku karo trondol iki. Cep. Alah. Kok ijek? Lamang ra iso. Yo, eno. Sawi ra dinggo. Lamun Dilarang kancing, adoh caketing ati. Dilarang kancing lho ya. Dilarang. Iya, cedak. Yen Cedak tansah mulat. Wah, Ini gregele termasuk- itu lho, Kek. Gregele sae. Gregel. tapi aku tidak terima. Kok saged, Mbak? Soalnya DE lo lek nyanyi lo Om Yudo. Nggih. DE lek nyanyi lek ora madhep aku kok. Madepe ning niken. Madhep iki. Heeh. Kamu madhep sini ndak boleh. Kok iso nangis? Kowe iki lho nyapa kok malah Lah iya. nangis iki lho. Oh ditanggap larang-larang karo pacare kowe. Yo, tutuke. Ayo. Asik. Aku wis krasa jeneng. Kok njaluk milih wis ganti liyane kok panggang njaluk. Tutuk nang kene iki ginaran tekan gone kan. Ya, ngancing to. Gede sampean sing gandrung gede lah, Mbak. Iki lho digandrung lho. Digandrung lho iki kok. Welek ya wajahe lek ngancing. Ora ngancing wis elek. Madhep rene lho wong-wong ben. Ganteng kaya ngene. Apa tutuke iki, Mas? Sida. Sida asih. Sita asih Tuhu kok turu iki lho. Ya tuhu nek wong ora ya turu. Oh iya. Iya. Ayo, Mas Modal iki. Ayo bagianmu. Mumpung wis ora anu. Ndang. Ayo. Pindho. Mimi. Ayo. Pindo mimi hamimi oh. Alah. Pindho Mimi Hamin Tuna. Mimi mintuna ya cik butuh mimi. Yo. Indo mimilan mintuna. Lanjut dong nih kan, terus ke. Ayo barang. Hop. Yo Mas Modal. Aku dikai kesempatan iki lho, Pak. Ya. Nimas hane tepi wajib. Wah, alah. Kok nganggo mbok barang iki lho. Yang nganggo bak iki apa? Aku iki kulino ngaji. Lah wajib kok wajib. Lah ngopo kulino ngaji? Padha karo Ngopo kulino ngaji? Apa hubungane ngaji karo
ngaji. Oh, Ngaji. ngaji. Padha karo bak mati di akhir ayat. Bak mati di akhir ayat Jenenge Qalqalah Kubra. Weh. nek wajib. Wajib. Oh. Pak Carik. Cari yo ora Qalqalah. Ora Qalqalah. Ayo. Cari Situasih bebrayan. Yo, langgame setia tuhu. Yo, cahayu nduk niken. Oke. Monggo diaturke. Monggo, yo. Aku kang setya satu wit bin nganti saiki Oh,
Yo tutuke Saendi. Oh balale. Mondok. Oh bante. Jenglengane Mas Yuda marem lho. Nganti Marem. nyamplung Parem. Yo, lagi roh bengi iki sinden nyonyor cangkeme. Iki nonyo mbok aku ae nyapa wong musuh wong Lah wedok kene mbok pas tonyo. kene. Om Yuda mak. Ora apa-apa ora lara, Nduk. Salara kabeh. Jenglengane. Apa? Langsung ugle-ugle ya. Ora apa-apa, sesuk tak ganti untuk jarang. Ya Keci. Pelekne kowe Malah iki. keci. Nggih, terima kasih, matur nuwun. Saking semangate Mas Oh, Bayu. diaturi kok ya. Oh, jenenge wong jengleng semangat ya ngono kuwi. Nggih. Ah, nggih semangat apa? Cah-cahe pancen men sak senti lho karo aku. Lah kok iso men sak senti? Lah wong wayah jenglang ngene iki malah ora di jenglengne lho. Pas aku mena lho Pas kowe nyatane. ya menak. Jajal, Wayah wengi. Rungokne Dari Dan. krime serawe suwe. Ayo kanto mendes. Nanti gana ku nangis. Enak ngono lho kok. Lah ya jane kan ngono Lah menak to. kowe jajal, Cang. Ayo. Waya wengi dari krime serawe suwe. Ayo kanto mendes. Nanti gana ku nangis. Alah, Rapas, orang kecepetan mbok kowe. pasne kok. Cepetan. Kecepetan, rada ngenteni. Kok ngenteni? Iya. Oh, ya wis. Ayo coba. Wayah wengi. Menghihut dari krime serawe suwe. Dance. Ayo kanto mendes. Nanti gana ku nangis. Alah, telat. Kok angel. Ngono e kaya sampe telat lho goblok. Surasa gelo. Rasa gelo. Ono ijole. Tak tambani. Ono ijole. Niki enten awala Mas Yuda. Nggih. Nyuwun pepeling kali sambel kemangi. Katur dateng keluarga Bapak Carik saking Biro Perjalanan Wisata Severian Tour Ngawi. Oke, siap. Yo, pepeling, aku tak nyuwun tulung karo anu sik Mbak Dita karo Mbak Suci. Yo berdua kene. Monggo, yo mentaram. Yo. Alah, enake. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Niki wonten sing ngersake pepeling, kula nyuwun dipun bawani langkung rumiyin. Nggih. Monggo, saiki urut engko bawane saka Mbak Suci, terus Nduk Niken, Mbak Dita, engko bawane Nduk Niken ben dikandhani. Mas Yuda, Siap. urute, terus Mas Mondol. Urute iki lho ngendi? Urute kene lho. Kono lho kok sore. Kok cedak suci ae lho modele. Eh, Aku kono, aja cedak Kacau aku. selawene ra suci emoh aku.